Sing Mbak. Nggih, sugeng Pak Dalang. Mas. Oke, njuk umur 17 ya. Mas. Nggih, Mas. Iya, seneng nek sak mene-mene kemermes. Iya, aku dengkulmu. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Pandan Pacet, Mas. Ya, tonggo dewek. Tasik sekolah apa kuliah? Mboten sekolah, mboten kuliah. Oh, mboten sekolah mboten. Pripun niku? Lah yen niku ya napa? Mboten serat. Oh ya rabi. Nggelan niki Dereng nggih. duwe panjak sing jek ganteng gagah perkoso. Panjak sentem. Paring asma sinten ngoten lho. Napa nih? Napa nih? Napa nih? Ya wis oke. Nembang napa, Mbak? Musik mawon nggih, Mas. Mungkin monggo. Musik kenging. Musik kenging, gamelan nggih kenging, gongtok nggih mboten napa-napa. Kusuma Wijaya mawon, Mas. Waduh, seru iki seru. Kusuma Wijaya. Nggih, jan arek kok menik-menik ngene. Senengane Indra iki. Ses. Jan wae. Layak. Apa sing jreng? Kusuma Wijaya bersama Mbak Vera Adi Laras kunjuk warga masyarakat Dusun Samirjo ingkang sampun dari panggilan Kawak Polo Masaan sebelum ketua panitia ya.